Assalamualaikum, pesona kelapa sak lengser. Lengser gede iki, Bes. Iki ape lapo? Ape gawe jajanan wingko. Bahane wingko wis mepak diinjarno dhisik sampai adem. Klopone nek wis adem, lagi kita uleni koyo ngene. Iki tanganku tak slontongi dhisik, Bes. Cek higienis jarane ngono. Iki ditambahno gulane 1 kilo, saitik lah. Ben legi nek legi kan enak ditambahin kei apa kei telur siji, telure wis masuk ganti dikei mertego lah. Iki mertegone dicampurno kabeh lek wis kayak ngene diuleni terus sampai teraduk rata pokoke ojo leren nek durung rata. Mergo sing ngaduk iki mang tangane cuwili, dadi butuh tenaga dalam iki, Bes. Dadi ngoyo sithik lah gak nemen-nemen. Lah iki engko diaduk sampai kayak ngene, nek wis teraduk kabeh ditambahno tepunge iki mang, dicampurno nang ngene klopo iku mau. Lah iki wis disok kabeh tepunge bar ngono. Lanjut kita aduk lagi sampai rata maneh, nggo tenaga maneh. Ditambahi banyu sithik ben apa? Ya ben gak terlalu keras. Nek ditambahi banyu kan dadi luwih nyoh koyo ngene. Nah, iki wis ape mari. Lek wis koyo ngene ditutupi, diinjarno dhisik. Engko lek wis bar ditinggal berapa jam kita bikin. Disiapno senge dikek nangane dhuwure kompor ya ben apa? Ben ge nglemeki teflone iku mau, ben iso rata genine. Nah, iki wis diteleh kene karo iki siji gawe teflon sing cilik-cilik, lan sisine iku mau gawe sing teflon sing gede. Nek wis diakakno genine iku mang aja lali dikei margarin atau mentega sik ya, Bes, ben apa ya ben gak kelet. Nah iki diolesi kabeh, sitoke ya diolesi juga. Lah nek ngolesi kok aja terlalu saidik, Bes, engko mundak kelet. Nah iki wis rada panas dadi diumpakno klopone iku mau, bahan wingkone iku mau. Dan isene kok aja terlalu buek. Nah iki kan rencanane kan wingkone arep digawa nang nggone mbakku Surabaya. Ape dolan rono ngeterno ponakanku. Dadine digawekno wingko koyo ini. Teflone wis terisi kabeh, aja lali diratakno, aja dinjarno koyo ngono. Iku engko dadine gak rapi lek gak diratakno koyo ngene. Ganti teflon sijine, iki teflon sing amba. Iki juga diratane ya, Bes, aja dinjarno elek. Nah iki aku niliki sik engko lak gosong, lak wis wayahe malih. Ternyata isek durung wayahe ditutup maneh dan iki sing warnane rada kecoklatan ngene wayahe malih. Wis diwaliki kabeh ganti teflon gede. Carane malike beda ya, Bes. Lek gede koyo ngene. Ternyata sing gede ki mau wis mateng, kita entasi dan iki wis kecoklatan. Dientasi sing telu iki wis mateng, sing papat ki mau durung mateng. Soale genine ora podo. Dan ini hasilnya wingko 1 kilo iku mau, Bes. Dadi sakmene kae dan rasane manis banget.